Iis iki ket mau rung nyambut gawe. Ya is mangga sesideman. Nah, nek nembang sesideman kowe cocok banget kowe. Angel dalange angel. Wes mesti cocok. Mbok kula sik genti request pripun lho, Pak? Lah mbuh. Takono karo Rahmat. Piye? Liyane aku. Sesideman. Kono is sesideman. Enten. Dibawani Niku enten anune mboten keterangane mboten niku. Keterangane apa dengkulmu mlocot ora ana iki. Gur lembaran kuwi kok yo akeh lho njaluk iki. Yo mengko. Jen ngeje dengkulmu maca. Sesideman. Wah, apik iki. Aku tegese tembang sesideman ki aku dhewe yo jelas. Aku dhewe ya judul ora ndeweni. Lho kan murid jenengan kula niku. Ya aja ngono, beda alur, beda cerita.